Nduk Niken. Halo Mas. Piye kabare? Alhamdulillah Saya laris, saya elok. Wah, Si aku arep takon karo anakku wedok Nduk Niken. Nggih, pripun, Pak? Sampeyan kelingan ora nyindeni nyange nalika umur pira? Nggih, kula tasih SD. SD nggih. Sing Tasih kelas 3. sing ngeterke ke ngrama ta? Nggih, Ayah. Kuwi anu ta? Parapane bapakmu sapa lali aku? Ayah Degleng. Nah. Bener. saya ini, Nduk. Saya ini. Saya ini Sa saya ini kita tasih Degleng, ket lahir Degleng kok. Anu to. Asmane to. Heeh. Iya, Degleng. Orang Wih. terus tegese gendeng ngono lho, bapakku. Oh, sing Degleng ki jenenge to. Sing Degleng ki jenenge Oh, ora tak kira wonge. Pakmu ki Degleng oh, Lah ya sok kalau mangsa kadang ya Degleng. Ya ora apa-apa kuwi jeneng populer, bapake ya dalang. Nggih, toh. dalang. Oh, kan ono dalang setan, Parapan ya Pak Dik. parapan nama populer. Dalang edan, Dalang edan. dalang degleng. Eneng-eneh dalang ik-ik ya eneng gitu ya. Napa niku, Pak? Dalang ik. Dalang ek iki apa, Mas? Kono dhewe kae. Kowe urung bedok kuping, Ger. Takane mantuku kuwi mudeng. Dalang ik kuwi ming inisial. Nggih. Jumlahe 20. Pak, dalang ek niku Pak Jatmiko apa? Oh iya, malah mbok genahke to, Nak. Loh, aku ki takon. Oh. Nek Nggih. Jatmiko ki ora ik. Apa? Apa? Ik. Malah Apa kuwi? telu. Ya. Ayo ping 3. Oh, berarti gede ukurane. Niken iki wit Ukurane klambi XXL. wit timur wis kondang kok niken iki. Nggih. Alhamdulillah pangesune, Pak. Alhamdulillah. Bagong nggih kondang, Pak, Bagong. Wiwit timur nggih kondang niku. Ha ta? Kondang apa nih? Copet. Wong copet setore tanggo dolan karo kowe nang rendeng. Malah balik. Lho, Bagong ki jenenge telu kondang sedaya le, Pak. Apa ya? Niku jenenge lak 3. Siji, Glondor, loro, Bagong, telu. Sunarto. Weh. Sunarto niku enten ten nggih Pak Kramat niku sate kambing Bapak Sunarto kondang banget. Oh iya, heeh. Terus ning Sragen enek toko Mas Bagong kondang. Nggih. Lah niku ten manane tulisan gede banget. Sing jenenge Glondor kuwi. Nggih, Glondor sedot WC. Saiki Ora gur nyedot WC tok. Lah apa? Ayo sapa sinden sapa? Oh, Bagong kaya itu dalan ae. Wis niat arep nyedoteran lho piye? Ah, Omong nek omong nek nyedot. Nyetel sama Dik. Ayo kene yo. Oh, malah nawake Pak Dhewe ya. Ah wong ya kurang ajar kok. Ora sinden sapa yang dicedot. hati-hati enek Dik Niken. Ora apa-apa. Iki cah iki di bawah umur lho. Dik. Ora apa-apa wong aku ra mudeng kok. Heeh. Urung ngerti. Ayo kowe kuwi nek omong titik-titik utekmu mesum. Nah, Sing jelas to. Utek kok museum iki ngopo? Museum Perjuangan. malah yang binti. Nggih. Wong iki ora ana apa-apa iki sik polos, ibarat kertas putih, urung Nggih. ketulisan. Bro gitu kuping gitu. Ning memean gitu. Malah nayap. sliramu itu umur pira ta, Nak? Kula tasih 16. Lagi 16. Kelas pinten? Kelas setunggal SMA. Loh, kelas 1 SMA. Nggih. Mas Pun Petrus lulus semberan terpundi lajeng terpundi Mbak Niken. Teng isi, Pak. Ah, pas kuwi. Nggih, pun. Nggih, Solo. isi Solo. Iya. Pokoknya aja isi sik lho Nduk ya. Oh, sik. Iki omongane kok. Kuwi udah mudeng kowe aja yang ndi. Isi kapus kok. Institut seni kok padake. Oh, kuwi ta. Oh, Ngene, Mbak. alah. Iki wis ditunggu-tunggu karo penggemar. Nggih. Duet antara Dik Niken Mas Bayu. karo Mas Bayu. Wah, Wah, Pak Bambang iki pirsa ning alun-alun ya, Mas. Nggih, mau enten pamundutan, Pak Anom. Apa, Nak? Apa? Saking YouTube mau terbanyak sampun disawer 1 juta. Tirasen niken ken duet kali Pak Anom lagune Cunda Mani. Wong Pak kok lagune Cundamani. Mosok bapak mbok jak nyanyi Cundamani to, Nak? Nek YouTube ku beda duet karo Pak Anom lagune kucing garong. Ngawur wae kalau beliau kok tok Cundamani. Ya men rada kekinian kok. Ya ora kekinian wis ana. Gitu, Pak. Lu aku leren niku nyanyi timbangane duet kaya ngono ra mudeng. Ini bapak iki wis ngapalke kitir sumilir lho. apa? Secetha. Kitir sumilir. Kitir. Hei.
masalah. Apa Kitir sumilir kok kitir. Petro golek masalah wae. Wis mau layang kanginan ngono iku. Ah, layang kaki. Kitir sumilir kok kitir sumilir. Iki ceritane Petro karo Bagong to, Mas? Heeh. Lho kok Petroke kaya Bagong? Lah iki Bagonge kaya Semar. Walek iki kudune. Bagong karo Semar iki. Iki ra mudeng. Petro. Ya apa? Iki Petro Kopen iki ngene iki lemu. Ora. Padahal Ya nek Petro ora biyen. Petro Kupen ki Petro ndablek. Ora. Ora Petro. Ora ya Petro salah obat tadi ya. Petro beri. Yo, Nggih. ayo. Ya. Ayo, ayo. Lagune apa lagune, Nduk? Lintang asmara tuh rene kan. Oh, Mas. Lintang Asmara. Nggih, Lintang Asmara. Mas Bayu. Dalem. Cengkoke kados Avian lho ya. Ora iso iki. Ora iso. Nar binar bapak nyanyi nar. Kanggo gamelan ya, kanggo gamelan nggih. Sing Nggih, Mas. iso diri nganggo gamelan kok. Nggih, Mas. Sing iso nganggo gamelan nganggo gamelan. Nggih, Mas. Nggih, oke. Nggih. Ayo, para kadang pengrawit. Yo. Nggih. Aku duet saka kene wae. Aku tidak turun panggung. Jangan Mas, nanti dihujat jenengan. Ayo. Heeh. Wong Kene jenengan mudeng. mboten salah apa-apa dihujat kok. Iya. Wis ben apa-apa. Dawa umurku kok ya. Aku nyuda dosa kok ya. Nggih. Nyuda dosa. Iya ta, diaturke. Ya. Monggo, Lintang Asmara. Monggo yuk. Atur Bomo Bambang menika Lintang Asmara. Mas Iwan Setiawan. Nggih, dangetaken Om Iwan. Siji enjiro. Mas Jungkung, Jaksaan. Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa handuweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi kebayane tekan balin janji sabaya mati sabaya mati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Uang bagusan tak merasa timpu tresnaku tulus raning kalbu. Senadyan ngaruh banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa sakara gawe Wis tresna ora bisa dipisahno. Oh, Ayo Mas Bayu. oke. Rada-rada santri. Yo. Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa aduweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen hang limputi lintang bulan
senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna Senadyan nyawa pancen karo kowe wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih. Lintang asmara duet apik 100. Wah, elok meneh saiki nyamir aku dah. Des. Gelelek tenan iki dah. Bagong. Pae entuk dolar nyamir aku 100 iki dah. Kowe cek losmen go. Los no aku biasane ora tau entuk. Los ngono lho. Ya. Kira mandang-mandang. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Niki kula kintunaken anu Mas Bagong kali Mas Petruk karo Nduk Niken. Tak kintunke Mas Tantut, wong sing ngripta ki putrane kok ya. Oh iya. Nggih. Siang pantara ratri among cipta pukulun. Wis sak patetan iku. Pak, Bener nek ngejak duet karo Pak Arnome bener. Iki sing ngripta lagu dhewe. Aku mau tiyang pantara latri, amung tipta pukulun. Ya tekan ngono tok wae. Nggih, heeh. Wah, nuwuni dawuh saking Pak Bambang kok nggih, pun nggih. Wah ini kemajuan zaman pancen lok tenan. Ora mung iso suluk, ora mung iso ngeprak, ning iso nyanyi bareng wis ora bakal kentekan pangan bakal. Nggih, Prai Mayang iso ngemsi. Prai mayang terus wong loro duet ikan karo Nggih, apa mau kalah Ragus Kendus aku. nah Wong niku bareng ngederke campur sari to, Pak. Campur sarine apa payu?